Oke, Permesa. Rambutan ketok baru lho. Nek salon apik, nek bar kok gak salon yo ngene. Jentet-jentet yo elek neh. Kudune diketok. Pers gundul kok Rima. Ngene iki mah ruwet iki. Yo nek kok salon apik wis diliker-liker di ngene. Salon kuate salon piro. Ayo pisan pindho. Pas dik salon. Kekuatan piro. Aduh. Kandhane kok ngene wis elek-elek ngene iki jane. Padha kok kembangane rembyak-rembyak kok banas pati ngene iki ya Allah. Manohara sok imah. Elek-elek damis. Aku ape woro-woro Mbah Sumini iki. Wis tak kamera belakangnya. Lah nek tak belakang ini rak rontok. Ora patek blegah-degah adus. Umat muslim kok esuk radus jorok. Umat muslim tuh karo pagi harus mandi. Allahu Akbar kita cari handuk mandi. Nek sing duwe bojo bar kanggo jinabatan, nek wong muslim nek ora kanggo ya adosa karena adus tuh badan kita tuh sehat, jantung kita sehat, awet enom, awet di duit. Duit nek ram-ram regae kuwi yo. Ora nek sing kei, ngono. Ape woro-woro. Asuni. Arukini. Adeni. Aku pe woro-woro. Sido nandur, sido apa ora yo? Endah Rate. Tak sido apa ora Pakku kok woro-woro Pak? Barungan iki sido apa ora kok woro-woro Pakku? Pak, engko ndak gak sido Pak. Engko ndak gak sido. Ndak gak sido apa ora? Iki karek kowe lah. Ngomong sik tahu sore tempe. Kok woro-woro. Bertahi tahu tempe. Woro-woro. Lho kowe iki lho nek njaluk aku sak penake nek aku menyedaki kowe kok sajak jual mahal wis. Sajak mbok jual mahal wis woro-woro sido apa ora Pak? Gagak pisan. Sido apa ora Pak? Tapi wis toto, wis dirembuk nek ra sida. Wis ngendhek sira ra sida. Lah, tang ngene. Nda Linda. Bojom ki anu lho barungan lho. Lho, sida apa ora le Mak mending ngene iki ndek sore. Lho, Wong cah wedok takoki yo wis ndak ora urusane wong lanang. Wong Nek Mbak Indah karo wong wedok sing akeh karo urusane wong lanang, tapi nek wong wedok kuwi tetep ros kabehane, ora lanang. Aku ki pancen ndek ngenanane ki ngene ya. Mak tak tanggapno barungan nggih ora usah, Nduk. Arep iki gak usah ngrepotno. Lah terus ndekne kondo ning YouTube. Tak tanggapi barungan, Mak. Lah Linda tak tekoki. Dah bojomu wis tata-tata. Lho, sida marane, Mak. Lho, Indah ku yang marahi wong wedok. ora roh. Urusane wong lanang. Wong roh urusane wong lanang ku wedok ning donya iki. Lah kok roh ukur-ukur bereng pemirsa iki kok ya roh ngono lho. Aku ora roh lho. Ya sing ukur dijangkai aku roh. Kowe roh, aku gak roh, pemirsa roh. Wong wis ukur-ukur kok, Mak. Lho, kowe kok terampil meneh ke keluargaku. Nek biji terampil ora goro-goro. Aku ki mok lagi wacana tok lho. Lho ndek niki permesa lho terampil mbayan. Wis diukur-ukur lho aku gak roh lho ndek kok roh ngono lho. Lah ndelok konten Indah ya roh. Lah iya kok terampil ngono lho. Nek ngono aku yo Iki terampil men karo Pak Japik tok. Oh, Tes. Ha. lah aku nek gak ambek kowe. Kudu ngene. Nek gak ambek kowe aku disantap wong. Ya tenang. Iya. Wis kowe yo sabar yo Pak yo. Cuma di wong Lah, tak petek astagfirullahaladzim. Gusti Allah.
Lah aku ki lho ketoke terampile rak mbek kowe lek. Tes. Iso kowe meneng ae. Oh iya wis. Aku ya sekarek kowe. Terampile ngene. Tes. Aku nek wong wedok liyane ki engko apa urusan wong takono. Lho, ora roh ya ngono. Mbah karek wong kowe wong lanang ngono. Ngene. Kowe tak tes. Tak ceritani. Barengane engko anae jam 09.00 apa jam 10. Masakane ya kudu siap, pokoke ya kudu siap. Lah kowe kok ngatur tukang masak piring leh. Lho nek wong masak iki wis duwe lihe. Engko kira-kira mangan jam sak pira, engko bacaane sak pira wis kira-kira. Lah kowe kok sesuk kok dadi cupar. Aku nek ngatur-ngatur ngono kuwi aku gagenan ngono tes ngono baru ndekne lara. Lah aku engko nek gak kowe tak ngonokno lho Pak. Aku ngonokno Baraji engko Baraji kejang lho Pak. Tur yo Baraji sapa? Aku dibendo Baraji. Kowe nganakno dulurmu tak ngonokno lho engko rak dulurmu aku diguwakno bendo. Ya lu kowe ae kowe bojoku ya. Wong sabar iso metek iso nganggoni. Duh, Ya ini. lah iki malah wis tuwek ora iso kudu metek apa dadi apa? Aku sampe metek kok. Ya iya. Baru. Usul rembug nang karepku iso tes. Iya wis. Diam. Saiki yo ngono kae iya karek kowe ngono ae. Nah, kowe mbok iyani tok ngene wis seneng iki, Pak. Aku ngandani anakku. Iya, Mak, ngono ki aku wis bunga. Yo. Le, kowe ngene lho, Le. Kowe kudu ngene, Le. Aja nemen-nemen Le ngene. Ngono ki iya, Mak, ngono ki seneng. Tapi nek dibuantah ngono. Oh, ayo. Kowe wani, aku wani. Nah. Kowe wani aku malah wani. Mulane kowe kudu sabar. Oh. Enak ning kono. Nek Kowe tok. bila kamu di sisiku hati rasa sadu. Tak bonceng. Blonceng apa? Aku ambil kondo Mas Sumini woro-woro sida ya iki. Tuh. Yo. Isine Pak, kadung ndek iki. Mbone indah rapih muni barungan. Terus ndek ngilik dame woro-woro barungan. Mosok tak pikir neh ping 3 iki mampir gagal. Wih dah perme sak cangkeme ra. Pikiran bolak-balik. Ngene ya, pikiran bolak-balik, pikir bolak-balik kok ijik mikirne. Itu pikiran wong pinter berarti kuwi. Iki diciptakno pakku ki ndek kae wis dibulet karo pakku nengko wetenge mbokku aku dadekno wong militer. Wis yo sida yo. Sida. Karek kowe. Tak ampun, Pak. Tak ampun, Pak. Pak, aku ngomong ngene kan tak longgar karek kowe monggo. Sido monggo. Pak iki ndek kae iki pas aku yo ora patek bagus. Saiki kok yo malah nyepomplo. Aku mbah kok anane kaya ngene wong urip sak termo nglakoni ae. Ayo. Saterno lakoni ya, Pak ya. Nek wong lanang ki bagus, nek wong wedok kuwi dik berarti ngarani Dik Damis ya ayu ya. Siap dong. Sesuk ngarani ayu. Lah kowe iki ora tau ngunggung aku blek kowe dadi nganten iki lho. Nyeluk Dik ku nak gak tau leh. Mis. Macet yo. Mama ora ngono. Wis sida, Pak, sida. Tuh. Ya aku woro-woro Sumini. Arukimi. Wis tak kong ngene lho, Pak. Aku nek jauh-jauh ora hari ngandani kan Mbah Sumini engko nek olah-olah padha nglumpuk. Padha diwangi metik-metiki lombok kan padha rukune ngono to, Pak. Yo nek engko awake dhewe masak enak, tangga mambu iku kewajibane awake dhewe ngkeki. Lho gak wis mambune padha ae. Oh. Hukum Islam. Setiap memasak dari jarak sampai sedepo apa 10 depo, bila kamu mampu kasihkan, itu pahalamu gede. Wis to. Pikirane kaya
Aku ki wong militer kok. Lah Beda mek wong nematan pikirane ki kaya apa neh aku gedhen woro-woro ape ditanggapno anakku wedok Endah Ratih ambek Dimas Zainal. Ya malah tanggoku kudu tak kandhani. Mbah menyang, mbah ora kuwi udune tepo slirane dhewe ya gak Pak. Unggah-ungguhe ono. Ya kuwi sing gelem nger, sing ora gelem ya ora. Wong ki ana sing ya wong sing gelem ya kuwi-kuwi ya. ijo, mergo Sing biasa rene. wong-wong iki padha tani. Mbak Ruki yo melok wong duwit dodol. Wis enek porsine dhewe-dhewe nggih. Aku ngongkon wong sing wong-wong kuwi iki apa porsine wis tak dudoi. Ngono. Kaya ngongkon ngaten iki saiki yo beda mergo saiki bakul. Dek nunggone Alfamart. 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 Engko nek gak entuk dhuwit aku yo ora penak. Bayemku ki bero, Pak. Aja mbok anu ya. Sementara aja mbok wis dijabut, Pak. Iya. Wis. Nah, iki kok bloncenge dikelo. Oh, tak kewelo nggo barungan sesuk dikelakno go wethik iki. Wis. Iki yo kae tek grandul kok nek ondo Mbah Sumini kok paling ya dimboyo. Oh, gedhi guys iki. Engko dikelok gethik. Hah? Wong untuk rambatan. Lho, duwe tangga nek rukun ngono, tapi nek gak rukun yo Wek-wekku. wong iki jane iki mulane Gusti Allah gak oleh tukarane apa? Ngedono rezeki, yo gak. Rezekine ado. Rambatan kok luwunge nggih. Nusa apa jangan. Alah. Cubrus ki wong cupar yo guys. Nggon Mbah Sumini ya enak iki tak incer iki. Nggon Mbah Sumini ki rek yo. Rambatane nang kono, Pak. Ndekne. Iki wis dadi sak wali gedhe. Iya. Mbah Sumini. Masak apa? Assalamualaikum. Pedete. Mbah? Wonge nendi? Masak ambune sangseng ora tawa. Sing masak anak wedok sarapanan. Ya nek mateng. Iya. Nah, mangan. Iki masak apa Mbah iki? Iwak Wis iki. aku pengen tak nggo buka, tak nggo sahur. Oh, sahur. Iya, cek poso mak. Nah, apa sarapan, Dang? Jas Ih, aksennya. Mangan oh. wis to mak kok susuk kok sarapan. Lha iya lek kon Tak kandhani yo. Yo tak kandhani. Aja kaget yo. Ayo rono tenan iki gedhen Mbak iki aku. Ya Allah, Mbak, masyaallah kene apa yo. Mbak sepurane yo, Mbak yo. Mbak. Wasin. ndak marah sarapan. Deni ning ndi, Den? Kan. Den, Deni Den. lho. Den, rene Den enek kabar, Den. Ya Allah, Den, iki piye, Den? kabar apa? Mak? Kandhani yo, Mbak. Aku iki yo enek kabar, Den. Lampunya mati, Mak. Samuku rusak. Urung nek dan Iya. rusak kabeh. Nang kono to. Tak kandhani, Den. Enek kabar. Peteng piye? Lah di anu peteng guys. Kayak kabar Den. Endah Ratih penambah tanggap barungan. Ya Allah, Gusti. Kulo nyeborok apa sampean. Oh, lagi iki kok iso. Esuk karep. Nangka tak delok aku sak. Gak usah wis ngene. Kok dedet to mae Mbah Sumini kok kaya ora kemek lampu iki. Aku kaya gendruwo ora ketok. Tasak mopo? Samboten kok jos kowe. Taek kok lopo. Baru-baru kok ganas pati. Wis jos. Enek barungan. Iya. Sok setu. Setu. Ya. Langgone nang ndi? Ning kok sor kono Nang kene hati ae. ya ora Iya, lah tak Acara apa?
acara ulang tahunnya Arifin ambek Rafa Benzema. Bareng Ya lah, sesuk Jumate. Wah, iki bedan terus iki. Iya, Mak. Oh, pokoke engko nek malah engko nek dikek permisan nek malah. Iya. Oh, kayak ambeng neh. Semoga berlanjut. Jamput. Kok sesuk ngorong ora. Mak aku nek kaya gendero ra ketok kok. Gak ketok ra wis. Ketok ya wis. Sesuk Jumat, mbah rong-rong ambeng bancaan, takon bancane dhisik. Oh. Heeh, engko kan engko nek pamane setu-setuwi ya engko kan ya bancakane. Ya mbah wangi-wangi ngopo Iya, ta Le. apa ngono tinis tak Iya le masak. Mak yo. Barengan kan nganggo ambeng ngono kae le Mak. Terus Dawet. tak kandari Heeh. bloncange kanggo. Oh iya Mak. Terus apa sae to? Iya. Iya kabeh, dipo kabeh. Iya. Ben cukup. Engko dikulo Iya. kelowake engko barungane dikelakno gethik Wes, kowe. Mak, Engko wis kene gak- pakak kene sing dienggo man kelakno gethik. Mak, wis Mane wis gak poso. gak poso. Cocok. Wis Mak. Tukokno pitik ngono ya. Ya, wis, oke. Wajian ngono wis ya. Oke. Kabar baik. Berarti dina apa ku ya nek keringe? Barongane setu le. Lah jemaah ya yang Cuma bancaan ku lho, ala rong-rong ambeng kok bancaan kene. Bancaan Oke, keselamatan. oke. Wis oke. Ono. Anake Wis ya, kabare ngono mau. Ya, Mak. mau masaku enek info Apa, apa isu-isu lah ganti-ganti guys biasanya kan yo santai Masaku ki enek apa? Dadi aku pengen kanggokno blonceng. Oh iya. Nek wis bakalan blonceng sing Ora tau kelan enak. Lah yo kok. Kuwi wayahe ngelo kok. Lah yo ngono ae yo. Nding sak. Tukokno pitik. Iya nggak. Pas Kok wis tuwek ngono lho, Mak. enak ki engko yo. Wis ta yo. Iya. Oke. Oke. Ya, ya, ya. Wis aku tak baru tak Ya. dudukan ini. Baji sarapan. Wes Dan. Iya. Mbah. Tak kandhani yo, Mbah. Iki aku di kabar, Mbak. Kabar apa? Mbah, Mbah piye Tak kayak iki? cemilan, Lho, yo malah iki. barang ngantuk. Ya. Apa? Tak kandhani, Mbah. Rene, Mbah. Ya aku rene iki woro-woro ya, Mbah. Apa yang enggak apa-apa, Mak? Lho krungu. Pengen bolong ya, Mak. Ora buntu iki. Apa tak bridhuki jare krungu. Pengen bolong. Ini bolong. Bolong, guys, kupingnya. Apa nanggap, Mbak, aku bisa tanggapno. Apa? Nanti. Nek kok Surjati. Sing enggak apa sapa? Endah Ratih Purmami. Wong ndi? Gadu. Api Mbak Guru duit dari ku abi. Duit ku abi. Dek sapa? Ya kok sing tanggal sapa ini apa? Endah Ratih Purmami. Purmami. Ya. Duit ku abi. Endah Ratih ki sapa, Jan? Enggak ada. Heeh. Jam. Iya. Duit ku abi lah jam. Kono YouTuber, Lah, iya. Mbak, bojone YouTuber kok. Sapan? Dadi sok setu. Tuh iki. Iya, setu iki. Iya, pas ae. Ya, Mbak enake sok apa sore, Mbak? Undang sore. Undang udan. Lah iya, Mbak. Udan iku udan terima bayari 10 juta kok. Rugi. Rugi. Lah iya, Jenenge Jarate yo. Endah Ratih Purmami. Yo, Jarate Purmami. Enake esuk apa? Lah paling kok toto-toto ya paling kok kene ngangkon jam 10 kok ya jam 11 sampe anu kek Mbak. Gak lu. Paling cakute ya anu mak beduk iki. Lah toto-toto. Lah iya. Lah ya. Ya nek esuk. Lah engko nek sore bar luhur ya padha ae. Iya. Engko selak udan. Heeh. Esuk ayo Mbak. Acara apa kuwi? Ulang tahunnya Dimas Zainal Iya. karo Rafa Benzema. Heeh. Ya kala-kala Mbak, ya ora Iya, terus iya, iya. ora tak jagakno ulang tahun kudu mewah ora. Enek rezeki ngono Ya Mbak. apa. Heeh. Nek rezeki ki ra apa-apa, nek rezeki ra Dilalak iki masalah. ngene lho ngono. Mbak, aku anakku ngewangi aku ndek iki entuk rezeki saka endosan TikTok kuwi. Wis duwe dienggo apa jenenge sedekah nyenengno. Wong-wong pokoknya nyeneng wong intine lah. Heeh. Bisa apa-apa. Ya entuk rezeki Mbak, alhamdulillah Mbak. Iya. Di bulan iki anakku aku digolekno anakku wis lengko nanggap karek kowe aku jane mau Mbak.
Lah sing mantuku mungkin mboten apa napa, ini? Mak, mboten napa. Iya lah ya engko aku jemua bancaan. Iya. Apa tak bancake karo ngampeng. Nyelombah kaya wong krayaan ngono lho. Iya. Tak bancake karo ngampeng. Ngono ora ngampeng. Engko mbok celukno sapa-sapa ngono. Sebete tak dongakno. Berarti anu. Engko terus setune engko engko setu ya bancakane, Mbak. Iya lah bancaan. Bancaan kuwi. Barungan. Barungan ya engko karo wangi-wangi ngono lho. Engko nek tak kandhane aku. Kan manggang titik. Heeh. Ya ya, manggang. Manggang ya. Aku mbok uwatno nek omah. Ngono ya. Aduh momok wis. Ngono ya. Krono yo. Udang kei lombok jo mau kemlomoh wis enak ngono. Kok kan dipuluki mak nak mangan. Ning ndang gedhe kok dipuluki. Napa? Dipuluki. Ya wis ngono ya. Kok gawe Engko kemlomoh. tak kelakno blonceng. Ayo. Bonceng kalau. Iki ki mek kong randung tak ceblok ning kono. Sini. Nek dokelan aku muni. Sopo sing dokelan? Lah kan rangklung ngono. Yo Pak. Lah yo engko tak dikelok. Iya, Engko ditukokno pitik. Engko dikeloni. Wong bonceng. Sesuk tukokno pitik ngono Mbak. Iya. Tak tukokno pitik. Kok Kok kono sak manci, kene sak Iya. manci ngono ae wis ya. Gue engko Pak kelakno loro wis. Nek sak ompres Lah iya. Kono wis bantakan kok Iya. engko sego sak tumbu jangan sak ompreng ya ra. Wis. Mbek kerupuk ngono wis. Biar biasa Mbak. Iya. Engko wangi-wangi. Kok aku kepok belum mak, kok pestan. Ngono ae. Akeh yo kok dhek kres. Kres loro nae domek. Ngono. Ngono. Ya wis kok nang omah ya. Ya, kok pestan lho. Enak ngono mak. Iya. Kres itu toples kok. Ngono tak kandhani Mbak. Kok jaruk kan aku nek tak kandhani iki piye engko padha gak roh ngono lho Mbak. Apa masak enak. Coba dijemake bancaan setu neh. Itu balang barungan. Gawe ampeng karo ngampeng ngono lho Mbah. Aku ki sing penting ki ya dongane kuwi mau. Dan didongakno. Pak, akeh rezekine, rahmat anake. Ngono ya. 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 Oke? Oke. Siap. Aku ki oke ae. Oke, Oke, nek mangan lho, guys. Mangan kok ya. Engko wis makan jane ngono. Wis. Mak? Rene, dikon masak adawe nduk jemah. Heeh. Iki lho. Apa yang kebarungan? Kami engko ora Udah latih. Acara apa? Kurmane. ulang tahun. Ulang tahun. Ulang tahun apa? Mas Arifin. Arifin karo Karo apa? Kakak Benzema. Apa Benzema? Tuh, Nanggap barungan. barungan. Engko tak akan jartil. Jadi lho. Mangan. Geden. Mangan. Masak sih cuma setu. Heeh. Cuma setu. Mau tak kon bantahan. Mas Arifin iki bulan iki. Heeh. Wis sambel bareng lek. Tanpa Mbak. apa? Yo bareng. Bareng kono tanggal 20. Umure padha aku ya Mas Arifin. Heeh. Arepin sawe sing arep apa tanggal piro kae? 6.000. 26 yo. Mm-mm. 6 Ajak yo. sak anu ya. Ya weh, dilarang pas enek rezeki ya wis lah. Arep apa wis. Wis nanggap ndah rateh kok nanggap kok. Anggap sebenarnya indah Mbak. rati pur mami. Ndah teh ndi? Oh enggak dulu kok ndi? Lu mantu. Dan dek kan apa ditam nenggok lemah dek nih aku katutan alhamdulillah. Heeh. Dadi ning Aku muni moh. Moh mboten napa Mak, wong ki teng lemah kula. Iya bener Mak. berarti barangane ning kene Mak. Jadi-jadi nang kono. Jadi. Ngapain kok pecelem? Masak geden. Ya, Mangan ngono geden. sok semua. Oke, siap. Wangi ra ketang Iya, siap. mangan ra mangan nek kumpul ya. Bareng ya Mak ya. Heeh, maksude mbok kelan-kelan apa, Mbak? Mbok dipangan kono. Wong kok kowe modar apa ora kowe? Ape jomplang kamu. Kok kene aku kelang kebut, aku kelang kebut. Yo, aku yo pengen nganggukno bloncengi ngono. Ya, kebut. Oke. Siap. Loh, bloncengnya teh gandul. Gandul. Ndek bengi ngger di tukokno jajan anakku. Das bajul. Wambune semlengur, Pak.